Warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'i azwajihi wa dzurriyyati wa libatihi wa li hadrati musannif kitab Bulughul Maram Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani Syaikhul lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hithi 'alal husuli. Babul masajidi. Bismillahirrahmanirrahim. Babul masajidi iku bab nerangke pira-pira masjid. Ana Aisyah ta diriwayatake saking Aisyah qolat ngucap sapa Aisyah. Aisyah bahasa Arab, tapi kalau dijawakan ya Ngaisah saja. Biasanya orang Jawa Ngaisah, aslinya Aisyah. Nah itu. Qalat ngucap sapa Aisyah amara wis tau perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina il masajidi kelawan bangun pira-pira masjid fiduri ing dalem pira-pira omah. Maksudnya rumah itu jangan sampai tidak ada tempat sholat. Di rumah sebaiknya satu kamar disisakan untuk sholat. Kalau nggak muat Pak, wong anaknya banyak, kamarnya namung sithik, ya disekat toh, meskipun hanya sekitar 1x2, itu yang penting ada ruang khusus untuk sholat. Syukur kalau rumahmu besar, sisakan satu kamar khusus untuk sholat. Nah itu penting sekali di rumah ada tempat untuk sholat. Sehingga Nabi pernah mengatakan la taj'alu buyutakum kubura. Jangan jadikan rumah kalian seperti kuburan, hanya tempat untuk tidur, gak ada tempat untuk sholat. Ya kuburan kan tempatnya orang tidur semua. Cuma kalau di kuburan itu tidur sampai kiamat, kalau di rumah itu tidur sampai pagi. Wa antunadzafalan yento den bersihake opo masjid. Kalau punya tempat sholat selalu dibersihkan. Wa tutayyabalan yento diwenehi minyak wangi opo masjid. Kenapa dikasih minyak wangi? Karena malaikat suka dengan wewangian. Nah itu, karena itu Nabi suka kemana-mana pakai minyak wangi. Bukan Nabi berak, bukan. Tapi karena Nabi tahu malaikat suka dengan minyak wangi. Ojo kebangetan kowe iki wis ambune ora enak, ora adus, ora nggo minyak sisan. Malaikate wegah nyedak, nyedak ya paling gendruwo, kuntilanak, sundel bolong. Lah kowe kok sering ketemune memedhen, lah kowe ora tau adus ambune ora enak. Malaikat mau nyedak, nyedak yo lelembut-lelembut elek ngono kuwi. Rawah ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa sahalan bilang sahih sapa Tirmidzi irsalahu ing mursale hadis. Wa Nabi Hurairah taqala Abi Hurairah qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatala muga-muga nglaknati. Qatala makna dasarnya kalau kita buka di kamus qatala ya menyerang atau perang. Tapi kalau kaitannya dengan Allah, qatala itu bukan menyerang tapi melaknat. Jadi kalau kamu baca di Quran atau baca di hadis qatala Allah ya aja Gusti Allah merangi. Emangnya Gusti Allah ki pasukan loh kan merangi. Nglaknati itu mengutuk. Qatala muga-muga nglaknati sapa Allah Gusti Allah al yahuda ing wong Yahudi. Kenapa seperti itu? Ittakhadhu wis padha ndadekake sapa Yahud kubura anbiyaihim ing pira-pira kuburane para nabine Yahud masajida ing pira-pira masjid.
muttafaqun tin sepakati apa ing ngatasi hadis wa yadalan nabi sapa muslimun imam muslim wa nasara ing lafal wa nasara lan wong-wong Nasrani. Asline berarti kalau di riwayatnya Muslim itu qatalallahu yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Kebiasaan itu dari Yahudi dan orang-orang Nasrani. Bahkan orang Nasrani itu kalau punya santo itu maksudnya orang suci. Kalau di kalangan Islam semacam waliullah, kalau dalam Islam itu waliullah. Nah, kalau orang Kristen menyebutnya santo itu orang-orang suci. Biasanya ya gitu, untuk mendirikan tempat ibadah, kemudian dikasih nama dengan santonya. Santo, mulane anak mau contoh jenengi santo. Nah, santo itu orang suci, waliullah versi orang Nasrani. Walahuma lan iku kedue Bukhari lan Muslim min hadis Aisyah ta saking hadis riwayat Aisyah utawi dawuh kanu ana sapa Yahud wan Nasara iku idza mata ing dalem nalikane mati fihim ing dalem Yahud wan Nasara sapa ar-rajulu wong lanang asalihu kang bagus atau para santo banau mongko padha bangun sapa Yahud wan Nasara ala qabrihi ing atase kuburane rajul saleh masjidan ing masjid. Itu budaya peninggalan orang Yahudi dan Nasrani. Jadi modelnya dibuatkan kuburan, terus di kuburannya situ didirikan masjid, atau kalau orang Yahudi ya sinagog, kalau orang Kristen ya gereja. Nah, tapi karena ini masjid ya bermakna umum, ya semua tempat ibadah itu namanya masjid. Wa filan iku dalam hadis utawi dawuh ulaika utai mengkono-mengkono Yahud wan Nasara iku syararunul khalqi luweh welek-weleke makhluk. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu lamun sapa Abi Hurairah basa ngutus sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khailan ing pasukan perang, pasukan berkuda. Asline khailan kuwi maknane jaran, kuwi maksude pasukan berkuda. Karena zaman biyen ya pasukan berkuda, kalau sekarang ya brimob lah gitu. Brigadir mobil. Nah, itu karena biyen itu ora ono mobil ya pakainya ya khailan. Fajaat nulitu meko apa khailan birojulin ngelawan nggawa wong lanang. Pasukan itu berhasil menangkap satu orang. Siapa namanya kalau dilihat di catatan kakinya? Huwa Sumamatu bnu Uthalin. Namanya Sumamah bin Usal. Farobatu nuli padha nyancang sapa khailan hu ing rajulin bisa riatin ing dalem cagak min sawaril masjid saking pira-pira cagake masjid. Al hadisa nurna sapa sira ing hadis muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Ini ceritanya karena dulu zamannya Nabi itu belum punya penjara. Jadi kalau ada tawanan perang ya dibawa ke masjid, tangannya ditelingkung, ditaleni ning gone cagak. Nah, kalau di Jawa Islam itu biasanya sudah disesuaikan. Makanya di Jawa Islam kerajaannya mesti itu ada kerajaannya, nanti kemudian ada alun-alunnya, kemudian ada penjaranya, dan ada pasarnya. Kuis mesti udah otomatis. Nah itu
Berarti biasane cara kerajaane ngoten niku ning gone sebelah wetan madhep kulon. Terus sing paling kulon sak kulone alun-alun kuwi biasane masjid. Terus nanti sebelah kanannya itu biasanya pasar, sebelah kirinya penjara. Biasane ngoten niku. Lah dulu zaman Nabi karena belum punya penjara, makanya ya ditempatkan di masjid. Ini sekaligus dalil, lihat catatan kakinya. Ya bu, nanggon kita pun catatan kaki ini ora. Catatan kaki itu tulisan ngisor kuwi aja to golek ngisor kakimu ora ketemu. Dalilun ala jawazi rabtil asiri bil masjidi ada. Nah itu dalilun iku nuduhake ala jawazi rabtil asiri ing ngatasé wenange nyancang tawanan perang bil masjidi ing dalem masjid. Wa in kana sanajan ana sapa asir iku kafiron wong kafir. Jadi masjid itu intinya hadis ini adalah masjid itu bisa multifungsi. Nah intinya gitu. Masjid itu bisa untuk multifungsi. Jadi untuk untuk menyimpan tawanan perang boleh. Termasuk untuk mengumpulkan pasukan perang sebelum berangkat pun boleh, sebagai pusat ekonomi boleh. Nah gitu boleh termasuk, tapi ora dikon jero masjid mboten teng ngajenge. Cara sakniki ya cara masjid ya multifungsi. Di situ ada TPQ-nya, kalau perlu punya ambulan, kalau perlu di situ ya tidak hanya TPQ, ada MI-nya, ada MTSA-nya, ada MA-nya ya gitu. Atau kalau perlu di situ ada BMT-nya. Nah, di situ ada koperasinya komplit. Nah, perlu mungkin di gone ngarep masjid nah sore utawa nak bengi gawe latihan pencak ya ngono. Sing penting ora nggon jerone masjid. Nah, itu. Maksudnya masjid sebagai pusat kegiatan. Jangan sampai seperti sekarang masjid diperlakukan koyok guwa. Nah, wong dileboni kanggo semedi ngono tok. Wahire ning kono kakean tulisan larangan. Masjid atau kakean larangan, dilarang tidur di dalam masjid, dilarang membawa anak kecil ke masjid. Mulane masjidnya sepi sini wong tuwek-tuwek. Nah, cah cilik dorawane ning masjid lha napa? Nah, cah cilik ning masjid disentak-sentak. Guyon we, Gojek we lho, Gojek itu bagus lho. Wong saiki Gojek dibayar. Nah, zaman cilik kuwi nak ngaji Gojek seneni karo guruku. Nah, perlu dicuwekel dijuwewer. Bocah wae ngaji Gojek we lho, tapi saiki gelem Gojek itu pekerjaan yo. Ini ya nganti bocah nglamar anake wong ditampa gara-gara pinter Gojek. Lah kerjanane napa Mas Gojek sing dadi nyaine kok wong gaweane Gojek kok ditampa dadi mantu. Nah, pakne guyan-guyu kowe zaman Mbah ngono. Zaman sakniki niku pun zaman sing paling jos. Nah, Gojek kuwi dibayar. Gojek dibayar. Ya itu di masjid pusat ya. Mulane sakniki masjid sepi-sepi mergone napa? Cah cilik ning masjid seneni. Akhire cah cilik ya mikir daripada ning masjid ki senen-senenan ning gone PS nalah ra ono sing nyeneni. Ini luwung doning PS. Nah, monggo ning gone masjid turu seneni. Tulisane gede dilarang tidur di masjid. Yo arek malah do seneng tongkrong ning gone sego kucing. Wah, sego kucing enak. Iso mangan, iso turun-turun ning masjid turun-turun seneni. Nah, itu masjid kok digawe sepi sangka jamaah. Nah, itu. Karena itu aslinya hadis ini mengajarkan kita jadikan masjid-masjid kalian sebagai pusat kegiatan. Kalau zaman sekarang ya kalau perlu dikasih wifi gratis. Ya ben cah nom-nom do tongkrong ning kono. Ten wong pang wifi-nan tok ya wis ben. Engko suwe-suwe isin ya salat. Nah ya. Monggo gawe istirahat napa sales-sales ya wis ben. Monggo paling ora suwe-suwe ya meleh salat. Ya ben nyaman ning gone masjid ngono lho.
Wa Nabi Hurairah radhiyallahu wa anhu lan diriwayatake saking Abi Hurairah apa anna Umar sedene Umar iku maro lewat sapa Umar bi Hasana kelawan ketemu Pak Hasan. Yang sudu halih nembang sapa Hasan fil masjidi ing dalem masjid. Cara saiki ya sholawatan ning masjid nganggo lagu rada ndangdut sithik. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Lho masjid sholawatane kaya ndangdut ngono. Lah Umar weruh ana wong ning masjid iki sholawatane iki nganggo lagu ngoten niku falah hadhuli mentelengi sapa Umar ilaihi maring Hasan mentelengi sakmono. Lah nek nyeneni le padha salahe kaya wong tuwa-tuwa saiki ana cah cilik guyon nang masjid suweneni. Guyon kowe ora ngerti kae khotobe nggih khotbah malah guyon kowe. Ya tapi yo sing nyeneni berarti yo padha wae. Nggih dari masjid. Kuwi sebenarnya ya abqaul pekok ya dhewe iku. Luwih pekoke wong pekok ya ngoten niku. Cah cilik guyon ning masjid, dhewe nyentak-nyentak. Kuwi berarti ya dhewe ya padha wae guyon pekok. Ya abqaul pekok ya dhewe kuwi. Nah, wadang ya kan wong tuwa to kan ada sak ngono to Jumat ana cah cilik dolanan ngene. Ngono ki malah tepuara digo saja dadi sabeti ae malah seneng arep lho Pak besok kae mentu kendere kan. Karena itu apa? Bilale biasane kan ning gone ngarep pas ngelekke to. Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansid wal imamu yahtubu faqad lagaut. Kan to. Ketika kowe muni ngomong meneng ngono kuwi padahal khotibe lagi khotbah kowe kok ngelokke kancamu meneng aja ngomong angsit meneng gatekke ngono faqat lahu kowe padha wae kowe dolanan iki jenenge cah cilik dielingke karo cah tuwa ya ngono kuwi dadi cah tuwa ngelekke cah cilik padha bocahe nah kuwi sing dolanan asli cah cilik kewes. Lah sing wong tuwa kok ngelekke kuwi jane ora wong, kuwi sing asli ya cah tuwa. Kelakuanmu dhewe ya padha mbek bocah ra kita ngumurmu wis kasep tuwa. Ning nggonmu sono ora cah tuwa ngono kuwi. Ya akeh. Kader dhewe teko peri ana cah cilik guyonan kok seneni. Lah mergone napa ora ngerti dengan peringatan Mbah Bilalnya. Idza qulta ing dalem nalikane ngucap sapa sira yaumal jumati ing dalem dina Jumat angsit ing lafal angsit nenglengno gatekno wal imamu halih utai imam iku yahtubu lagi khotbah faqat lagauta mongko kowe ya wis guyon kowe wis dolanan jenenge. Dadi lah terus pripun ya prinsipe kaya wong salat ya to. Ketika kamu sholat ada orang main-main maka kamu tidak boleh ikut main. Kamu juga tidak boleh ikut membentak atau ikut mengingatkan. Kowe sholat krono cah cilik blayon apa ya kowe arep ngene mandeg ora kowe ngono kan ya ora to. Lah yo kowe sholat kok ngelikke cah mlayu utawa mungkin ana wong nggih teko langsung monggo mriki ngono ya ora oleh. Sama ketika khotib sedang khutbah itu posisinya seperti hukumnya sholat. Karena sholat zuhur aslinya 4 rakaat. Kenapa kemudian Jumat jadi 2? Ada ba'dul ulama yang menyatakan karena yang 2 rakaat sudah diganti dengan khutbah. Jadi khutbah awal dan khutbah tsani itu mengganti rakaat pertama dan rakaat kedua. Makanya Jumatannya tinggal 2 rakaat. Tapi meskipun hari Jumat kalau kamu nggak ada khutbah, maka sholatmu apa? 2 rakaat apa 4 rakaat? 4 rakaat. Kamu sholatnya zuhur meskipun hari Jumat. Kalau Jumatan syaratnya harus ada khutbah. Kamu kalau nggak ada khutbahnya namanya bukan Jumatan, tetap sholatnya sholat zuhur.
tetap sholatnya sholat zuhur. Nah makanya kowe nak dina Jumat diingat-ingat sing lanang-lanang nak mangkat Jumatan nomor pertama ojo sok keri, jangan terlambat. Yang kedua dengarkan baik-baik khotibnya ketika berkhutbah, rungokke, ojo omong karepe dhewe, ojo dolanan. Nah, terus khotibnya ya rada pengerten karena guru Deman Tawel kan banyak juga yang jadi khotib. Atau besok kalian kalau sudah jadi khotib, nonton ya, jadi Pak Yai sampean kon khutbah dieling-eling. Nabi pesannya apa? Qasiril khutbah wa tawilis shalah. Perpendek khutbah, perpanjang sholat. Jadi nak khutbah ojo tuwu-tuwu. Makanya kalau saya khutbah itu enggak pernah lebih dari 1/4 jam. Rata-rata hanya 10 menit. Rata-rata. Paling lama 12 menit, 13 menit. Lah napa suwe-suwe paling ora dirungokke, maneman cangkem. Ya, lah napa di mana-mana hampir sama. Anggere ana khutbah kuwi anggere wis mulai masuk menit yang kelima wis mesti wis mulai do nyuka ini. Nah ngono mulane Nabi pesen khutbah rasa suwe qasiril khutbah, perpendeklah khutbah wa tawilis shalah, salate wis sing dawa. Jadi kalau khutbah jangan lama-lama. Tapi kalau sholat diperpanjang. Sholat Jumat yo aja ina atau ina kecendeken. Yo paling ora wadduha, yo syukur sabihis marabikal a'la. Mengko rakaat keduane hal ataka hadithul ghasyiyah. Yo paling ora ngono, sesuai perintahnya Nabi itu. Apa qasiril khutbah wa tawilis shalah. Niku dieling-eling sampean. Aja kuwalik khutbah nganti setengah jam urung rampung. Mandam sholat kok termo ina atau ina ora imbang. Lah ketika Hasan nyanyi-nyanyi di masjid dipentelengi Umar, apa bilangnya Hasan? Faqala nuli ngucap sapa Hasan, qad kuntu teman-teman wis ana sapa ingsun iku unsidu nembang sapa ingsun. Dipentelengi Umar ngono kuwi rumangsa, napa Umar kowe kok mentelengi aku? Ora saiki ngono, napa Umar kowe mentelengi aku? Aku ki mbiyen yo ning masjid yo nembang niki maca syair saya lagukan itu namanya nasyid. Makanya kita istilahnya lagu berbahasa Arab diistilahkan dengan nasyid. Oke, acara apa nasyid? Nasyid ini bahasa kita yo nembang gitu toh. Nyanyi niku nyanyi, tapi biasanya bentuknya syair. Syair yang dilakukan itu biasanya diistilahkan dengan nasyid. Qad kuntu yakti temenono ingsun iku unsidu nembang to nyanyi ingsun wa fihi halih iku ing dalem masjid man utawi Nabi Muhammad huwa kang utawi man iku khairun luwih bagus laka kedue sira mutafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Artinya Hasan ini membela diri. Napa marke kok mentelengi aku? Aku mbiyen nyanyi ngene kuwi ana nabi, luwih apik timbang kowe. Ora mentelengi aku, nek kowe mentelengi aku napa? Ha ngono lho. Ini juga kesimpulannya apa? Artinya di masjid bersenandung sholawat atau bersenandung di dalam masjid apa? Boleh. Boleh, enggak apa-apa. Kamu di masjid bersenandung boleh. Yo mung yo membre yo sing senandunge yo senandung sholawat yo ngono. Senandunge yo senandung sholawat. Aja terus murni nyanyi dangdut ngono Joko Tingkir yo aja. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulannya itu apa tadi? Kesimpulannya di masjid boleh bersenandung. Mudeng toh bersenandung, melantunkan nada-nada tertentu itu namanya bersenandung. Wa bulan diriwatake sangking Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sapa wong iku sami akrumu sapa man rajulan ing wong lanang yang sudukan
goleki sapa man dolatan ing barang ilang beda nak sing mau napa niku unsidu, nah sing niki yang sudu. Yang sudu haling goleki atau mencari, lihat catatan kakinya itu bifathil ya'i wa dhammisyin, yang sudu ayat lubu mencari. Dholatan ing barang ilang fil masjid ing dalam masjid fal yakul mongko becik ngucap sapa man la rodda muga-muga ora balikake ha ing dholah sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira. Dadi ning masjid kok pengumuman telah hilang sepeda motor dengan merek ini, tahun ini, plat nomornya ini, diumumkan ning masjid. Kowe nak krungu ngono, alah muga-muga ora ketemu, muga-muga ora ketemu ngono wae. Apa meneh kok nawake tanah ning gone masjid, iklan dijual kapling sekian meter ning gone masjid, oh dongake ora payu, ora payu. Ning masjid kok digawe kaya ngono. Nah, masjid. Lah nek sak njobone oleh-oleh enggak apa-apa, di depan masjid, di luar masjid, jangan di dalam masjid. Fa innal masajida karena sedune pira-pira masjid iku lam tubna ora dibangun apa masjid. Lihada karena iki nasdudzalah. Masjid dibangun itu untuk ibadah, untuk aktivitas-aktivitas keagamaan, bukan untuk nyari barang hilang. Dan nek kanggo bantu kegiatan kemasyarakatan boleh Pak, boleh. Contohnya apa? Ana wong mati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Biasanya diumumkan ning ngendi? Ning masjid. Nanti kadang kebablasan, ibu-ibu segera kumpul ning ngene posyandu, ada pembagian bubur kacang hijau. Kalau punya cara kula hitung ya termasuk ya oleh-oleh saja itu untuk kegiatan kemasyarakatan. Tapi masa masjid namung arake pengumuman kaya ngono. Nah, ngono apa Pak RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kaum muslim muslimat. Ini hari Minggu jam 7 semuanya harap berangkat gugur gunung, kerja bakti, bersih-bersih selokan. Ngono ya sering toh. Nah, sering ya boleh, ya boleh. Boleh-boleh saja mboten apa-apa. Nah, itu untuk termasuk kegiatan kemasyarakatan, boleh-boleh. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Intinya dari hadis ini tidak boleh mengumumkan barang yang hilang atau kepentingan bisnis di dalam masjid. Wa anhulan diriwayatake saking Abi Hurairah anna Rasulullah ing apa anna Rasulullah sedherek Rasul iku kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitum ing dalem nalikane weruh sapa sira kabeh man ing wong yabiu kang dodol sapa man au yaqta uta tuku sapa man fil masjid ing dalem masjid ana wong ning masjid kok ndak bertransaksi. Jamku tuku nggih wingi aku nggih ora patek seneng nggih aku butuh duit gentenano nyong. Mandan niku ambek bar salat terus joli jame copot nyong ngitung duit ning jero masjid. Ono transaksi ning gone masjid ngoten niku. Kang HP ku tukuno Kang aku arep ganti sing anyar. Wah iki aku tak nggo nggih entuk sesasi lho iki ijek apik iki. Ya kok transaksi ini kok ning masjid kowe nak weruh ngono kuwi ana wong transaksi jual beli di masjid. Fakulu monggo ngucap sira kabeh lahu maring man la arbaha muga-muga ora paring bati sapa Allah Gusti Allah tijarataka ing dagangan ira muga-muga dagange ora bati ora bati
Lah nek umpama arep ngono pripun? Ayo tangane dicekel dituntun go metu saka masjid. Mbak tak kandhani penting. Lah apa to metu sik kok masjid. Iki gelangku gentenano. Nah, ngono kuwi ya kudune ning gone ditarik gone serambi. Ha ngono, tarik gone serambi aja ning gone masjid. Oh, aku kurung kabar dari montormu arep didol ya njaluke pira. Oh ya aja ning jero masjid. Cekel tangane jam metu ning serambi dhisik. Rembug penting. Lah napa aku kurung kabar dari montormu arep didol ya lah iya. Lah pira njaluke 7 juta motor kaya ana kok 7 juta. 3 juta rak wis. Iya, tapi rembugane ning kono yo ning gone serambi ya aja ning gone masjid. Nah, aja ning gone masjid. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo gedange nggonmu to sing nggon pinggir omahku to sulo. Tak tukune 100.000 entuk ora yo aja rembugan ngono ning gone masjid. Yo ndi duwite aja ngono. Cekel tangane tuntun Kang yo rembugan penting. Lah Allah metu ke masjid sik. Jadi kalau hal-hal kaitannya dengan transaksi jangan lakukan di dalam masjid. Metu dhisik. Termasuk rembukan yang ngono anakmu wedok kok ayu, anakku lanang ketoke jatuh cinta mbek anakmu. Mau dhewe besanan ngono piye mathuk ora. Yo aja ning kene rembukan yo metu sik. Nah, lah kuwi apa? Kuwi yo dol tinuku kok engko yo bayar mahar kok. Arep adol koyo ngono kok ning jero masjid iki. Jadi intinya di sini apa? Intinya tidak diperbolehkan transaksi jual beli di masjid. Wa an hakimin wa alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari wa sari lasma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya wali ya hamid ya muti ya mu'ajar ya wadud adina bi halalikan haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi ta'atikan masyiatika adina bil ilmi wa jazina bil hilmi akrimna bi taqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana innaka jamina silya min la raiba fi Allah la yuhibbul mi'ad ya muhawwilal ahwal awil ahwalan ila sanil ahwal fahakadha masih dalam qasata taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim.